Wah nang omah ngene iki Bro gaweane ora mangkat gaweane menyediakan stok makanan untuk besok hari Rabu. Nah ini tahu bakso. Tengok bisik. Gawe saiki sesuk karek goreng Bro. Wus. Sadurunge digoreng diwadahi sik. Tekokne kulkas ben besok karek goreng. Itu. Sampeyan sak ben iki molah. Tangku resik ya Bro bar isuk. Pokoknya enak. Besok karek goreng. Kanggo setiap hari masak orang 30 35 30 nek masuk kafe ya 35 Bro setiap hari untuk makan siang untuk 3 4 5 6 7 iki ben gampang le ngitung Bro gampang le ngitung ono gampang le ngitung jare baksone aku sing tuku dhewe Bro. Baksone nganggo daging sapi. Tuku nang dhewe, giling dhewe, digawe dhewe, digoreng dhewe. Masuk tak, Bro? Masuk tak? Wis kowe gawane serabutan nilai dhewe. Kan bose apa ya mana? Penting bayaran ya, Bro. Ini iki ya wis diitung toko bahan iki ya wis diitung kok. Ya masake gonta ganti, Bro. Nah, besok bakso iki mau wis opor. Besok bakso, besok lagi sop, soto, wis ngono terus. Iki kerja nang pabrik dipakani sing akeh ben kuat le nyambut gawe. Ngono, Bro. Ono kene kerjane mangane bebas. Mangane bebas dina ping 3 banduk sakarepe. Sing penting kerjane ben kuat. Hitungnya itu nek loro-loro 14 ya. Mono 15 urung tambah siji lah ya. Kopine lali. Alhamdulillah nikmatnya kopi.
Gue jajal delan-delan delok gane sabil iki ya. Kamu nang omah pernah dong nih? Diundang kan ini ke Jabal Ngaji lo. Wah, pandai ini bal. Masa ke desa pas sore pak wongin kliya pak nggerak ya ta? Nyambut gawe kok. Kaya kalong ya, Bro. Nyambut gawe ki esuk, budal esuk balik sore wengi ya. Pen ya istirahat. Loro, satu, empat, lima lho. Oh, wis mesti kelong nih. Jiro lu patungan itu waktu songo. Ora ana 150 iki. Kurang telu kok. Ngadep tau. Dadi sakmono. Jokok kulkas sik, Bro, tak simpen kulkas sik. Oh, nek gak wis di kukus wis mateng. Ora di jokok kulkas ya. Ora sip. Lho. Beda iki. Asik bareng gitu. Gak perlu kiwa opo. Ini gitu kok kene kok gak wah yes piye iki jenenge kowe tak kok kene wae kok yes wae man yes karek Lombok akeh ngono akeh lho bro iki kul bareng lho persediaane wah akeh ini aku gonta-ganti iki aku wis sambel ngene wis masuk sis Kenca coba kan ini janji ora apa-apa kendangnya kanggo ceriping yes ji loro telu pan oh wis kae nek lombok karo udut nek lombok wis santai ya bro lombok karo udut apa meneh lepas ngono ki ora ana turahane ketara warga iki lho iki lombok sakake ya dibungkusi jadi ben praktis ngono lho ngono kuwi hah iya lombok larang bro
Lu rasa sambil berasin ngono wae. Tombol larang apa larang. Gitu. Apa penyelan. Ini buat sampe 50.000. Ini 50.000 gitu sih. Repot. Sana aku wis ora iki. Dengan pedes-pedes ya repot. Sekilo tak sambal biru. Pokoknya wis pas. Gubung kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali. Jaman biyen akeh wong crita wiwit sore nganti gagat rino. Oke, sudah selesai. Aduh. Ki panggah tak wadahno lebokno ke aware mau, Bro. Kok ya rusak nek ora ngono ki. Wis tenaga serabutan wis akeh bayare pira-pira oke, Bro. Lho, gitu. Wis. Eta. Sik. Entar sampai kebiak jubel-jubel. Iki. Ngeri. Wis ngene. Wis sembuh gak cemplung-cemplungno. Hore. Selesai. Tugas negara rampung. Tugas negara rampung wis pokoke. Iya toh. Tinggal ana ngomong iki pokoke. Wis. Rampung laren sik, wujudan sik ta, Bro. Dorobe ini alhamdulillah. Dina ki prae sesuk budal kerja, Bro, sesuk nang Kopeng meneh. Nang Kopeng rutene Semarang Kopeng, Pacitan Semarang Kopeng Pacitan.
Wis pokoke dalane apal sampai limit sampai halus wis pokoke. Tenan. Lokasine ra penak. Walah. Ya wae. Wis. Aku ki jare ora perokok, Bro, tapi kur pengen kebal-kebul. Ya asik ngono tok. Merokok ya ngene gak iki. Pah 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 pah. Pah pah. Aku ya pah pah. Nikmatnya kopi dan rokok. Oke, Bro, terima kasih. Terima kasih yang sudah memberikan dukungan dan channelnya Lekdul. Semoga bisa berkembang. Terima kasih dukungannya. Semoga panjenengan selalu diberikan kesehatan, dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai di sini dulu ya, Bro. Sampai jumpa lagi besok. Besok ketemu lagi di sana. Merbabu Kopeng. Nanti ada kegiatan merti dusun kalau tidak salah. Tapi wis kasep jadi rame-rame nih swingi, Bro. Ya enggak apa-apa. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, nang omah iki, Bro, gaweane ora mangkat gaweane menyediakan stok makanan untuk besok hari Rabu. Nah, ini tahu bakso. Nanti ngopi sih. Gawe saiki sesuk karek goreng, Bro. Wus. Sadurunge digoreng, diwadahi sik. Tekokne kulkas ben besok karek goreng. Itu. Sakmene sak ben iki molah. Tangku resik ya, Bro, bar isuk. Pokoknya enak. Besok karek goreng. Kanggo setiap hari masak orang 30. 35, 30. Nek masuk kafe ya 35, Bro. Setiap hari untuk makan siang. Untuk 3, 4, 5, 6, 7. Iki ben gampang le ngitung, Bro. Gampang le ngitung. Ono ae. Gampang le ngitung jare baksone aku sing tuku dhewe, Bro. Baksone nganggo daging sapi. Tuku nang dhewe, giling dhewe, digawe dhewe, digoreng dhewe. Masuk tak, Bro? Masuk tak? Wis kowe gawane serabutan ilek dil iki. Wis kon bose apa ya, Mas?
penting bayaran itu di lo lo mo ini ki ya wis diitung toko bahan iki ya wis diitung kok. Ya masa gonta ganti bro. Nah besok bakso iki mau wis opor. Besok bakso, besok lagi sop, soto, wis ngono terus. Jadi kerja nang pabrik dipakani sing akeh ben kuat le nyambut gawe. Ngono bro. Ono kene kerjane mangane bebas. Mangane bebas dina ping 3, banduk sakarepe. Sing penting kerjane ben kuat. Langsing. Hitungnya itu nek loro-loro 14 ya. Mono 15 urung tambah siji lah ya. Kopine lali. Alhamdulillah nikmatnya kopi. Gue jajal delan-delan delok gane sabil iki ya. Kamu nang omah ora dong nih? Diundang kan rene ke Jabungan Siro. Wah. Kan rene wae. Masa ke desa pas sore pak wongin kliya pak nggerak ya ta? Nyambut gawe kok. Kaya kalong ya, Bro. Nyambut gawe ki esuk, budal esuk balik sore wengi ya. Pen ya istirahat siji. Loro, telu, empat, 5 lho. Oh, wis mesti kelong nih. Siro lu patungan itu waktu songo. Ora ana 150 ki. Kurang 3 kok. Ngadep tau. Dadi sakmono. Toko kulkas sik bro, tak simene kulkas sik. Oh nek gak wis di kukus wis mateng. Ora di toko kulkas ya. Ora sip. Lho. Pitaki. Ini
Gitu kok kene. Kebak bro. Wah, piye iki. Kowe tak kok kene wae kok. Wis, man. Wis karek. Karek Lombok. Akeh men. Akeh lho bro iki. Kul bareng lho persediaane lho. Persediaane wah akeh ini. Aku gonta-ganti. Mungkin aku wis sambel ngene wis masuk. Sis. Ki panggah tak wadahno lebokno ke aware mau, Bro. Kok ya rusak nek ora ngono ki. Wis tenaga serabutan wis akeh bayare pira-pira oke, Bro. Lho gitu wis. Eta. Sik. Entar sampai kebiak jubel-jubel. Iki. Ngeri. Ini. Wis sembuh tak cemplung-cemplungno. Hore. Selesai. Tugas negara rampung. Tugas negara rampung wis pokoke. Iya toh. Tinggal ana ngomong iki pokoke. Wis. Rampung laren sik, wujudan sik ta, Bro. Ndara ini alhamdulillah. Dina ki prae sesuk budal kerja, Bro, sesuk nang Kopeng meneh. Nang Kopeng rutene Semarang Kopeng, Pacitan Semarang Kopeng Pacitan. Wis pokoke dalane apal sampai limit sampai halus wis pokoke. Tenan. Lokasine ra penak. Walah. Ya wae. Wis. Aku ki jare ora perokok, Bro, tapi kur pengen kebal kebul. Ya asik ngono tok. Merokok ya ngene gak iki. Pah. Pah. Ku ya pah.
nikmatnya kopi dan rokok. Oke, bro, terima kasih. Terima kasih yang sudah memberikan dukungan dan channelnya Lekdul. Semoga bisa berkembang. Terima kasih dukungannya. Semoga panjenengan selalu diberikan kesehatan, dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai di sini dulu ya, bro. Sampai jumpa lagi besok. Besok ketemu lagi di sana. Merbabu Kopeng. Nanti ada kegiatan merti dusun kalau tidak salah. Tapi wis kasep jane rame-rame nih swingi, bro. Ya tak apa-apa. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenca, coba, coba kan. Ini jadi apa-apa. Kentangnya kanggo ceriping. Yes. Ji loro telu pan. Oh. Wes kae. Nek lompok. Lompoknya karo udut nek lompok wis santai. Ya, bro. Lompoknya karo udut. Apa meneh? Lepas ngono ki ora ana turahane. Ketara wae. Iki lho. Iki lombok sakake ya dibungkusi. Jadi ben praktis ngono lho ngono kuwi. Hah? Iya. Lombok larang, bro. Coba nyambel ora sambel berasin ngono wae. Lombok larang apa-apa larang. Gitu. Kopinya lagi. Ini buat sampe 50.000. Sampe iki 50.000 gitu sih. Repot. Jane aku wis ora iki. Bilang pedes-pedes ya repot. Sekilo tak sambil piye. Pokoknya wis pas. Gubung kae nyimpan wati nganti besok ora bakal lali. Jaman biyen akeh wong crita wiwit sore nganti gagat rino. Oke, sudah selesai. Aduh.